Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan jami sahabati Rasulullah jami'in Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali wa malikatil muqarrabin wa karubin Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Musolat, wa salam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan Nabi Adam wa Umina Hawa al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan Nabi Wahid alaihi salam wa Nabi Wahid Ilyas alaihi salam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan jami'i auliya'illahi ta'ala inna makanu min masyarifil ardi wa magharibiha wa miyaminiha ila simaliha wa mimbariha ila bakhriha min qawfin ila qawfin. Khususan Sayyidina Mulana Sultan Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Sayyidi Abil Qasim Junaidi al-Baghdadi wa Sayyidi Abi Hassan al-Shazali wa Sayyidi Abi Hassan al-Marubi Karkhiyi wa Sayyidi Abi Bakrin Shakroni wa Usulihi wa Furuhi wa Ali Silsirati wa Akhirin Adum Syaulillah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan Syekh Maulana Maghribi bin Maghribi Syekh Muhammad bin Abdul Jalil Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan Sayyidina Romayyi Muhammad Muslih Khotir Romayyi Ahmad Sutik Romayyi Adnan Romayyi Jayul Umar Romayyi Faqih Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya namdi ya nasta'in ila shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa sallallahu 'ala Muhammadin Ahmad Sotik Romayyi Bustami Romayyi Mukhlidin Romayyi. Tawannallahu bi 'ulumihi mal fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan Bayi Abdul Hamid, Bayi Abdul Majid, Bayi Jari Bali, Bayi Abu Samad bin Al-Barnawi. Wa khususan Bayi Abdul Karim, Bayi Abdul Rahim, Bayi Abdul Jalil, Bayi Abdul Rasyid Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya namdi ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan jami' auliya itisah bidawiyah wa nasallallahu bi karomah wal barokah fi dharain al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya namdu wa iya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa usan Syekh Nawawi al-Bantani Syekh Khalil Bangkalan al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya namdu wa iya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan
Husaini bin Khibdillah Ta'ala bi'audillahi ta'ala al-fatiqah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Yaumiddin. Ya Rabbi ya nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan man fi hadhihi majlis ihdinash shiratal mustaqim bi siri Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yaumiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan ruhim wa jasadim jami'i sahibul bait min hifdillah ta'ala bi aulillah ta'ala bi barakatih. Daro ini isi Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana dzunubana wa li walidayyana warhamhumana kama rabbayana shaghira. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan jami' ahli kubur minal muslimin muslimat mu'minin mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min ibni adam wa min hawa wa ma tanassalana bainahuma ila yaumiddin. Allahumma billahu warhamhum wa'afi wa'afi barakati Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana bil ulumil ulama irasihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shodiqul wa'dil. Amin. Qallallahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu u anfusakum wa ahlikum narun. Wa qala aidan wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Wa qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man istakhafa ahlahu faqad khasira ma'isatu. Amma ba'du. Madang para alim, para ulama ingkang tansah kula hormati, jumateng para bapak kiai sedulur nyai, para ustaz ustazah ingkang samudayanipun rawuh ingkang kula hormati, madang bapak kepala desa serta aparatur jajaran pemerintahanipun ingkang kula hormati, jumateng pengombyong kemanten kagung ingkang tansah kula hormati, jumateng bapak PPN ingkang kula hormati, dumateng segenap panitia ingkang tansah kula hormati, dumateng jamaah walimatul urus ingkang kula hormati, dumateng kedua mempelai
nikmat saking ngersani Gusti Allah sehingga saged rawuh wonten mriki majelis kanthi nambahi pangestu anggenipun sahibul bait Bapak Lurah utawa Bapak Irzam nikahaken putrinipun mugi-mugi kanthi tambah donga kula panjenengan sedaya pikantuk barokahipun sedekah walimatul urus napa ingkang dados niat hajatipun sahibul bait sekeluarga ageng tansah kinabulana dening Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin lan ugi kedua mempelai kang nembe dipun akad nikahaken mugi-mugi dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah istiqomah ibadah dateng Gusti Allah Allahumma amin lan umumipun kula panjenengan sedaya manten lawas-lawas lan calon-calon manten muga-muga pikantuka barokahipun anggenipun walimatul urus pikantuka keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya robbal alamin. Monggo kalih selawat salamipun Allah mugia katur kunjuk wonten kersa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sarengan syafaatipun dinding dinten kiamat. Muga-muga kula panjenengan sedaya ugi putra wayah kita sedaya binding pikantuk syafaat ugi diakui dadi umate ana dina kiamat Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang minulya ing mriki kula nampi amanah nggih menika ular-ular manten khususe manten anyar berhubung manten lawas ya teteko ya dirungokne nggih nek cocok ya dinggo ra cocok ya sakarepmu dhewe wis tau dadi manten. Bapak Ibu ingkang minulya wong rabi niku perintahe pangeran. Dadi kok enek wong nikah sampean kepegel musuhmu Gusti Allah. Sebab dawuh Quran fankihu ma tabalakum. Padha nikah awakmu sira kabeh ing wadon ing bagus mungguhmu sira dhewe. Jadi kok enek wong rabi awakmu kok pegel musuhmu Gusti Allah. Duduk wong tuane ya duduk mantene duduk tanggane berarti jenengan ora trimo apa sing dadi perintahe Gusti Allah. Wong rabi niku ora enek wong ngarepne ora kepenak. Mula jenengan imut-imut dawuh Gusti Allah ana Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum. Eling-eling wong kang padha iman, jogonen awakmu. Nek kula jenengan saged jaga awake dhewe-dhewe, ateges Mbak Rizki saged jaga awake, Mas Vicky iso jaga awake, gak ono critane wong omah-omahe gak bahagia. Mas Rizki iso jaga bojone, Mbak Rizki iso jaga bojone, cilik jaga apa perasaan. Nggih. Wong iku sebab duwe rasa rumangsa. Cara wong Jawa duwe perasaan. Kudu iso saling jaga perasaane. Niki cara kula ngarani penemu kula dhewe, iki lho wong lanang sing ganteng gagah. Iki lho wong wedok sing ayu kaya midodari, kaya srikandhi. Kuwi sing iso jaga perasaane bojo. Nomor loro, sing diarani wong ganteng, sing diarani wong ayu. Iki digantekne manten anyar. Nek manten lawas lek akor nggonen ra akor ya pokoke wis tau dadi manten suwi ya ora wis apa. Mas Vicky
sing diarani wong ganteng iku kudu duwe guna kaya siji dadi wong lanang sing migunani tumraping bojo, tumraping anak saha lumebera marang kiwa tengene tetangga teparo. Iki sing diarani wong lanang ganteng gagah kaya jano. Wong wedok nggih ngoten, sing diarani wong wedok ayu sing duwe guna kaya migunani marang bojo lan anak, migunani marang tangga teparo. Sebab wong omah-omah sawise tak survei, tak buktekne ning masyarakat terjadinya kurang rumah tangga kurang harmonis cuma gara-gara siji kurang jaga perasaan, loro gak duwe guna kaya. Iki kudu migunani sing lanang, migunani sing wedok migunani sing lanang. Mudeng nggih. Apa perlu tak jelasne? Awe wong lanang ganteng kok gak kanggo gawe, lumbrak lumbruk. Sing wedok ya suwi-suwi ya moh. Yo. Apa tenan. Wis to, apa cukup badok ganteng lagi. Ora cukup. Tak percaya bojomu anakmu depono ganteng, ora digemplang boto. Wis cekap. Ilo Mas Wiki, sing diarani wong ganteng iki tak utak-ate gatuk. Dalile rene iki mutate. Wong wedok sing iso migunani, kuwi wong wedok ya sing jaga perasaane wong lanang, sing iso manfaati karo bojo lumeber ning anak. Ora saiki. Saiki iki tak survei ning masyarakat. Amboke lho putih-putih, tapi sing tak sawang putih gur. Tok tangane kuwilang-kilang. Ora kok nyindir, ora, ora nyindir. Nomor loro, bokne resik-resik tapi anake jan kulu-kulu pileng. Ini bukan orang sukses dalam rumah tangga. Menurut saya tapi kalau menurut jenengan juga monggo, wis tak aturne nduk ngarep nek cocok gawenen, ora cocok wis tau dadi manten suwi ya yo. Nggih. Monggo. Karena apa? Sebuah kesuksesan itu dilandasi yang paling utama dari keluarga kalangan kecil. Kita harus menyukseskan yang terkecil lagi, pribadi kita masing-masing. Kita harus sukses. Kulon jenengan kudu iso suksesnya awake dhewe, suksesnya ning keluarga. Orang sukses itu orang yang kaya, belum tentu. Wong sing rumsoge dalam arti bahasa barat broken home yo kel. Yo rumah tanggane kaya karedok, kaya pecel. Nek pecel enak. Tapi lek rumah tanggane cowamu raduk ngono yo ndak enak iki. Maksud badan penuh masalah banyak, bukan itu yang jadi jaminan orang sukses. Kejiwaan tenang, rumah tangga bahagia. Walaupun dalam gubuk cerita hidup bahagia. Sikur sawangane wong seneng iki. Anu Mas, banyu ku gondre ini kan. Timbang gawek neneh mungkin iki angel banyu kok. Ora tau ngombet malah gondre ne. Kuwi wae, kuwi ae Mas. Kuwi pandrung kuwi ae malah gawek neneh nguyah nguyuh aku. Terus ri anake dhewe to. Tuwek aku dadi anak. Lurae jeneng aku dadi anak kowe ya sasir putar piye. Dadi mbang gawek neneh nggih malah. Ya tahu bini bu ada ini sukses makanya Mas Vicky kudu guna terutama murana ini guna nono marang keluargamu lahir kelan bati kaya kudu duwe bondo orang kok kudu sedih ke megawe yo duwe kaya kudu megawe orang cukup disampingi wong ganteng wong wedok. Aku arepe nyepatoni anake sepatune dicepi ganteng. Maka saya katakan Mas Wiki, hidup di era sekarang biaya hidup mahal. Ini mahal Pak, ini ya mahal. Di zaman ku biar murah beras kurus 150 kali. Ya, ngono. Aku biar rabi mas kawin ku kurus 50.000.
Sebangsane wong tua-tua saniki umure suwida 70 mas kawine guru 1500. Saiki ndok sitoke ra tekan. Iku, maka niki jenengan siap nih, enggak usah khawatir. Wes aku ora ndek apa-apa. Wis to, sing penting ora usah duwe gengsi. Jangan pernah punya malu. Hanya malu satu kepada Allah Subhanahu. Iki perlu izin. Karena kula jenengan dijangkepi Gusti Allah. Lumayan bumi sak jroning bumi, sak kurepe langit iki disiapne kanggo kula jenengan. Gawe ceker, gawe golek mangan, gawe nempuh golek rezeki. Makane wong Jawa duwe kuni, wong ubet mesti ngliwet nyandang rapet. Yo. Wong pilih ubet, pokoke ubat-ubet ngono ae lah. Yo nek dongane nggo cocok benen ngene to. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ubat-ubet iso ngliwet nyandang rapet. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Manjur kan, Bu. Jumat ora gelem ubet mandi kondi. Ngono lho. Nggih. Nek dene kok gawe, wis tak gawe kuwi Allahumma ubat-ubet. Badan Mas iki kudu duwe kaya megawe krana jenengan iki dina niki pun di wajibno ngekai nafkah bojo lahir kelawan batin. Megawe apa ae oleh sing penting gak nglanggar peraturan agama lan negara. Aku ora tau duwe sino tenang isiku gur karo Gusti Allah tok. Pokoknya aku ubet piye sing penting gak rusak tatanan agama, mboten rusak tatanan negara. Karena apa? Ini saya sampaikan kepada khususnya kemantenannya rumumin jenengan sing rawuh kabeh. Terjadinya benturan masalah dalam rumah tangga. Ini nomor satu adalah ekonomi. Iya bener. Nomor siji ekonomi. Maka ayo kita berpikir secara luas. Karena Allah menciptakan langit bumi seisinya, ini untuk pertama kali diturunkan wahyu terhadap Mbah Adam alaihissalam. Terserah awakmu jam, bumi seisinya tak pasrah ne olan sing api, awakmu minongko dadi khalifah kuning dure bumi. Rumah berteko saiki kulon jenengan terah tegak turuni Mbah Adam lan Ibu Hawa. Ayo bumine dirawat, ayo dewe ubet nang dure bumi sesuai kalih kemampuan dan profesi keahlian masing-masing. Ne ilingo urip sing paling penak pinter kaya ngopo semahir hebat apa wae jenengan kudu kuntine siji dadi wong sing jujur. Iki lek nanti praktekne nang rumah tangga hancur rumah tangga. Ini wong rumah tangga sing bahagia ya jujur barang mau. Duwe ya jujur karo bojo. HP jujur karo bojo. Aja selip campur selap. Iki nyamari ngomong ya jujur. Iki dalam rumah tangga, Bu. Makane Mas Miki, yo Mbak Rizki kudu jujur, lanang wedok jujur. Kesuksesan membina rumah tangga bukan di tangan orang tua, bukan di tangan gurunya, bukan di tangan seorang kiainya, bukan di tangan kakek nenek moyangnya, di tangan kedua mempelai, istri dan suami. Mas Rizki apa Mbak Rizki dan Mas Miki. Bangunan cewek. Oh lho. Di musyawarah ne. Makanya di situ diterangkan ku anghusakum itu luas. Jaga dirimu, wa ahlikum dan ahlimu. Ahli saat ini dia bojone jenengan, gua duwe pangsing jenenge putra atau putri, gua jadi ahli. Joko, joko apa? Teko gejolake teko neraka. Neraka iki perkara elek. Sing ngomongin neraka sing sak benerin jenengan yo urung tau indang-indang. Kurungu ceritane, yo, iki tak ceritane, ngerokonin dunia niku siji, wong gersah, loro, wong gersulo, telu, wong tumindak Allah. Nah percaya, aku balik pengajian jajalan ning tengah jalan,
enek wong liwat ido nono raine dadi neraka. Ya to? Minimal ditempiling, kali dikeprok patok mini, iki wis dadi nerakane dunya. Mula Gusti Allah nduk Quran al jannatu bayyinun wan naru bayyinun. Cara jawane al jannatu kuwi swarga, iku bayyinun pertela genah jenggleh-jenggleh. Wanaru utawi neraka iku bayinun ya genah jenggleh-jenggleh. Genah jelas neraka dan surga itu. Ini maka kita bisa hidup berhati-hati, nanti di sana tinggal menempati wong namanya transmigrasi. Kaya jenengan transmigrasi rene apa dadak gawe omah. Ora gareng goni, lahan dikei, jatah diparingi, penak kok. Ini maka kita ke sana tinggal transmigrasi, perpindahan dari tempat satu ke tempat yang lain. Makane niki lho, neraka kuwi elek-elek. Makane jenengan tahu cerita, krungu cerita, nang omah rasane koyo neraka. Wah, kan rasane koyo swarga. Rasane penak. Makane kula jenengan dikai tuntunan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kon tumindak sing becik menjadi kepenake urip rumah tangga ya kon sing jujur kon sing bigunane kon sing iso njaga rasa rumangsa kon sing duwe kaya uripe mene penak ya lho. Bondo keh kekayaan banyak gak bisa menjaga perasaan istri, istri gak bisa menjaga perasaan suami, penak badan ngelalah mau jual dengan ini bondo. Oh yang ini saya tengok-tengok ngopi karo sebelahi ada perasaan. Wong wedok ini mas Riki raketok lek ngempet loro aku sangke paham rabu wis 20 tahun woy. Menengah tak tinggal ibu juga, apa nesu? Enggak. Tapi padahal ya nesu mas ini asli. Tapi ngarep mengutarakan kadang gak tekan. Awakmu kudisan juga perasaannya Mbak Rizky. Bano. Terus kadang wong lanang ya enek sing perasaannya kaya wong wedok. Mak Mbak Rizky kudisan juga perasaannya Mas Rizky. Insya Allah keluargamu sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Iki kakean rokok mampun. Mbah iki kadang balik jam 4, Pak. Dadah. Bagane perasaan dijogo, Mas. Isto ora sanggup wong. Kowe loro pepatah digawe mamah mentena. Biarkan anjing menggonggong kabilah berlalu. Cara genane asli digong-digong ben retang keme asu tukang jeng. Menon. Rasa gak tek nih, Mas. Utah kok manten anyar menang ae. Ora megak kuwi lho manten anyar gak tau cepot sarung orang sarung dirasani wong turun jinji. Ki ngono kae makani bojone pangani apa nyatane ya lemu ya blunceng kok bojo. Sing penting ayem. Bojone kok pakanan bergizi nek gak ayem. Nenes. Nenes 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 matek. Ono Mas Wiji. Lah bojomu yo seneng kok. Cara awakmu seneng yo karo bojomu. Dadi ngono. Yo disenenge wis salah wong wedoke panjenengane penak wae. Duwe-duwe kuwi seneng. Seneng mboten, Bu? Gak cukup duwe-duwe tok, yo kudu perasaane dijogo. Bojoe tak guyon. Rupo karangan ning kono arep entek lumayan mbok yo tak uwoni. Wah, ngono kuwi wis kesinggung iki kan. Singgung ga? Dereng tobo kok gawe omah ngono ae ge opo? Yo tak kuroni ngono kuwi. Terus suatu saat ya awakmu nyente-nyente, nesu aku minggat rono. Kan wong minggat jujur to asline. Udah ya. Makane men iso njogo perasaan. Alhamdulillah enggak tahu bojoku kuwi mumi akasan to. Bojoku goblok masalah. Belum sing urung duwe-duwe talon golek-golek. Wong lawe dok nek golek sing lanang ya sing goblok. Wong lanang nek golek bojo wedok ya sing goblok. Dadi gampang apus-apusan. Nek cerdas pinter,
karuan ngenteni duit tak kandhane Mas. Loh, nah makanya biaya hidup sekarang mahal. Mas Wiki kok ora tek kerjane kenanan pengpengan dari mata ibu dhewe gak cukup. Ini loh, iki Pak, ini loh. Wong lanang-lanang kudu siji, wong wedok-wedok ujung ra cukup. Wong lanang-lanang sing mangkat rene ora enek sing ngusuk-ngusuk pipi, tenang. Wong wedok-wedok suwi nira. Yo. Yo. Tapi pembiayaan Mas. Makanya harus giat bekerja. Seakan-akan hidup kita 1000 tahun. Jangan pernah mundur selangkah apapun yang terjadi. Maju terus kerja dan kerja. Ning siji katetan, aja lali Gusti. Dunyane cukup, akhirate cukup. Aja sampai junjing. Wong iki nek junjing di sawah ora pantes ya ora luwes. Ora percaya benikno kami junjing. Ibu-ibu lek kudungan junjing. Wong wis ngadep kanca kadang ora percaya bojone sing kon nyawang. Piye Mas? Kira-kira kotone sing rusak, aku yang ngono lek nyawang. Aku lek kan kocok ketok lemu, kowe iki kotone sing rusak. Lautukan. Iki Mas iki. Agane ayo sing semangat. Lah manten lawas yo semangat. Hidup grafiknya naik turun, bagikan lautan pasang dan surut, bagikan sang surya kadang terang kadang redup. Nggih mboten. Kulo jenengan yo ngono. Nek arepe dhewe penak terus, sehat terus. Weh koyone gak ketemu aku saprono sebene. Yo lara, yo sehat, yo utang, yo nyaur, yo golek, yo entek. Nggih mboten. Sing penting pas nyaur enek, pas entek golek ketemu Allahumma. Kula sering matur kali santri-santri, hidup jangan pernah ngelah, ngeluh, aja rapenak. Urip niku dilakoni, sing penting sengenge nek sik gelem jedul teko etan. Mislep marang ngulon. Iyo, bahasane wong Jawa ora usah kuatir urusan rezeki. Halo Mas. Iki mate lancar kadang doang mungkin yo bingung Mas. Iki ngene iki aku gawe opo? Buruh ra mungkin wong aku wis mulang TPA sing aku buruh kaya mesti liku. Eh opo? Repot Mas. Bingung kula iki. Aku jujur yo hebat to. Modal tenaga, tenaga ra enek sing duwe titipane Gusti Kang Maha Kuwasa. Tak olah lemah kuwi. Balik rapat meneng karena kalenan yang tak ilek nerono aku rangerong lemai wong sing gowo banyu gue kan rangka kali tonggo tuh gue jenengnya karena percaya ngarmu ya sering dikeduk gue kebeneh katio nembo lemah kondi gue selalu cerdas temen terus ngurut juga dan gak usah bingung Mbak Rizky gak usah bingung sesuai kemampuan gue usah. Ini penting, koyo ini penting gue ya. Penting, karena kita hidup di atas dunia selalu dibutuhkan yang namanya materi. Arep turu butuh ragat, butuh ragat banget. Wong arep turu ya butuh ragat. Nyamuk ya oke, boleh obat nyamuk. Kayak hutan, ya ora. Arep undangan, lah ragatmu oke. Kadang kudungi seratek pas, menu ya umek kayak karo kancangnya. Enak di hubungan, gue operasi sing cocok. Gile. Ngono kuwi kraton. Boten ta? Raga. Maka sing semangat iki aduan kula kanggo mantenan. Sing semangat Mas. Sing semangat. Apa kowe dadi duit to? Tenan ning dunyo iki. Sing penting dhewe gak duwe iki isi. Ngono lho. Kan pernah kula sampe ning arep santri. Sampe roh sapu sing digarani kae. Iki kok kan soto sawit to asli. Dirapeni dipatak mening dijol ayu ngono dhewe kurang kreatif Mas ini. Wong Jawa niku nek biyen iki paten, wong kae iki gengsi. Wong Jawa biyen iki gak enek sing mbak sego. Dene sego turah dikum, kok goleke ati dhewe grupo, yasinan gak tuku. Ya to. Artinya apa? Kita harus berkembang, ayo kembali yang dulu orang telaten. Orang teliti, orang-orang yang menjadi orang jeli kita manfaatkan. Ngoten lho. Bani wong medhit ngirit gak memanfaatkan yang ada.
Gusti. Lho iki kok padha sawit kula teliti ni. Terus sing diderine kae iki tutup panas kan lho gak. Niku kan teko pelepas sawit artine. Niku pelepas sawit duduk pring. Pengrajin-pengrajin ngoten. Lah kowe tak laten golek dhuwit ngene suwen. Kulo gaya areng cepet. Biar kowe kerjane kulo bener. Dan kulo pokoke aja nanggung-nanggung Mas Rifiki. Gawe aja sak arah. Nek tani aja tani tok, nggih. Loro nyawah yo nandur kacang, berasi ra tuku, sayure ra tuku, nandur lombok, lomboke ora tuku. Laten nandur brambang bawang ning kok yo ora tuku. Sehingga iso mruduk diuyah karo mikin. Kulo tok duwemu tok panen. Tuh iwak sing mancing ning ngarepan. Loh. Ngono rodok ya. Aku tau usahane ora tuku, yo ora njaluk. Jurah nyolong, jadi bisa produksi dewi itu piye. Awalnya cara dewi sama produksi gaya dewi arahnya. Cuma ternyata sarangnya bermasalah cara gaya dewi, jadi semalut aturan mainin itu. Ini penting. Maka di situ dilanjutkan dengan ayat yang Gusti Allah wa asyruhuna bil ma'ruf sesrawungo sing apik. Siji srawung karo bojo, loro srawung karo wong tuwa, telune srawung karo dulur-dulure, papat srawung karo tangga. Iki penting. Makane budaya adat Jawa nalika nikah enek sing ditemokne sungkem, enek kembar mayang, iki kuwi enek wedringin, mesti enek janur, mesti mulane wong urip iki kudu kaya janur tansah sumringah. Paham ya? Sumringah apa? Lah. Kok ibu niku merengut, sing lanang balik ke ladang, sing wedok merengut. Gak penak blas ya. Arep mangan ra tek kolu. Rono kepeksa keluwen ya dipangan wae masalah. Makane janur niku kathah maknane, sumringah wonge. Wonge nek sumringah kepenak. Nggih, niku cara dawuh Kanjeng Nabi wis dadi tanda-tandane penghuni swarga. Wajahun malihun, wajah yang penuh sumringah sumeh, orang merengut. Mana awake dhewe belajar sumringah, petuk wong megeli dhewe diguyu, karo guyang-guyu, kuwi wong sing kenes dhewe. Akoni kaya gak ana masalah. Iki dalam kembar mayang lho niki kula nyuplikne. Kudu kaya ngono iku nomor loro ringin karena apa? Suatu saat mesti dirambatan ke dulur lanang, suatu saat dirambatan ke dulur wedok. Lek melamun mo jenengan ketitipan bondo kathah karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Wis wong sak menen dongane Mas Wiki karo Mbak Rinti. Tenan wong waliman iki dongane. Aku dia yo diwalimai lho gitu. Aku bayar arek ngaji ngene minggu 10 menit mudun. Wah aku kon ngaji wong sing manteni kiai kok tak jeneng apa. Mudun 10 menit ngaji. Walaupun podo kiai ini kan cara ngolahi gorian beda-beda ya. Enek sing digo mateng, enek sing digosokne, enek sing disayur bening, disayur lodeh, gudeg kan ngono to nggih. Bener. Beda-beda wong sakne iki. Makane niku iki penting niku kae wawasan iki mantenan penting banget mboten. Kuwi praktekne Mas, praktekne. Makane kudu iso srawung karo kabeh. Kuwi srawung karo sapa ae. Wah diteluk kiai bagiku gak enek masalah. Aku amur ndut nggih panggah diteluk kiai, aku amur wong gemblung ora mungkin diteluk gemblung panggah diteluk kiai, amur wong kere aku ya diteluk kiai. Salahe gelem nyeluk. Aku ya ora masang label, ora masang apa-apa. Aku pokoke iso srawung karo sapa-sapa. Krana dawuhe Quran wa asiruhu nabil ma'ruf. Iki luas bukan hanya untuk kekeluargaan tapi untuk seluruh kita dalam kehidupan khalayak bermasyarakat. Amor demit lu api-api ning enek tau tumun wong nyelok aku demit mek gur bojoku tok. Padahal aku kon cukur gah rambutku tak ure tak ngarepne ngono ki sing peteng-peteng aku dadi demit aku. Bapak mama, bapak kaya demit pak mak ngono. Oh bapak melihat demit, tak masalah demit beriman ya kan longkong. Dan Mas Riki, serawung
maka ini kan ngeringin nenek oyote ini kulah minongkot jadi rambatan ini wong Jawa dudono kembar mayang nenek ringin ini dan biye si jiringin nenek oyote ini kok gen rambatan dulur lanang dulur wedok yuk ini gede rodok ketelatan duit kok ya di sili ini pas duit muka rata sili gelmen loh sili jubul kayak ono duit sekepar kayak opo buat yang ngemuli kayak long saiz ini lo tak tujuai kuih sodakoh ganjaran nih gede urusanmu mesti digampang nih yuk beras kuntek kok ya aku tak nyile berhasil sak masa aku rasa nyile tenang kayak ono bener tak tujuai tarah nih ini kibir sing marahin kulo kayak guru-guru kulo ini pas longgar lo tapi ya pas sempit menunggu ya longgar no waktu muda buat sempit alah aku ngini ki orang liwat barang no lah ini lu wayah butuh orang genah malah ngeluh kabeh lagi muda sempit-sempit karena Allah menegaskan nek awakmu gampang nih urusan umatku awakmu gampang nih urusan kamu laku urusanmu tak gampang nih itu lo tekel ini masalahnya betul, ini Mas Wiki kali Mbak Rizki ngeten iku carane. Dadi engko kerambatan kok dulur lanang, dikerambatan kadang-kadang kok dulur wedo. Ngono. Apa meneh kok wong tuwa sampai tembung karo anak, iku aja nganek tembung utang. Eh, anak dosa tenan ngutangi wong tuwa. Kuwi cara dhewe diproses dalam pembiayaan sampai sedini mungkin gak ketemu. Mboten ketemu. Balas budine anak kali wong tuwa niku rek nek diitung sak rumpe langit sak lumai bumi. Makane awake dhewe kudu iso nyenenge wong tuwa sebatas kemampuane masing-masing toh lek liwat bondo lamun ora iso ning kuwi liwat tata krama. Mula kon sungkeman karo wong tuwa. Mboten lho. Nomor siji, ora perlu jenengan sungkem karo kiai dusur-dusur, enggak perlu. Nomor paling perlu sungkemmu karo wong tuamu. Kuwi lho duwe gelar wali walidayah. Dadi waline Gusti Allah minangka tengkriku diutus kali Allah ngeramut jenengan sampai iso mandiri. Wong iki utuh dipiyi wong tuane. Enggak enek bondo donya sing saged ngijoli kulon jenengan kali wong tua cukup balesane akhlakul karimah bahasa secara islami birul walidain zaman akhir akeh sing do salah karo wong tua jarang sungkem gitu lek ngomong kadang ya rada ngegas lalah gase ngancing sisan malah lek karo wong liya iki oh alame kaya sang kuning aja mboten lho Pak iki kudusé manten anyar iki nggih sing tenanan ngono nomor loro ringin kuwi selalu untuk simbol orang-orang temanten untuk pertemuan manten karena di situ ada buahnya enggak pernah mengenal bunga tapi selalu berbuah mula pondok tak tanduri ringin ke simbol dan siapa yang duduk di tengah siang bolong di situ pasti merasakan nyaman rindang apa meneh setenene campur sali plus uyon-uyon rokok ane sing enak ngopi uju ane gedang goreng camilane koyok nang swarga isis damai maka kula jenengan kudu iso kaya ringin wong kang iso njogo iso ngayomi dengan lho Mas Wiki ngayomi bojo yo ngayomi wong tuwa yo nyenenge wong tuwa ngayomi anak ngayomi sedulur iki penting iki penting dan mula ringe niku wae cilik ora mbahayani lamun ana wong nyup ning ngeson ateges lamun sira ketitipan derajat bondo pangkat sak piturute aja pati-pati omongan kuwi wong sing ariyup ning ngesormu sing cedek-cedek karo awakmu wedi ketibanan omongan gedhi gedhi mudeng nggih iki Mas Wiki aku gak tau Mas Wiki
sampai moro tua milik sayang karena aku rakan sampai moro tua jeng undur guni gusi aku sedangkan jeng digulai kula anak mantu masalah anak mantu paling api kula tak gawe temenanan masalah kula duwe siasat ya moro tua orang tak dong aku yang tahu dari moro tua keliwat belum dino secara fikih kalau lebih dari 3 hari itu udah menjadi batihnya jadi tolong dino bujuk dan tak balik jadi sampai seprene urung roh wadangi moro tua aku gak lagi konting ladang jadi lah eh mana ojo gede-gede Mbak Rizki ojo gede-gede ngomongnya Mbak Vicky apa Mas Vicky ojo gede-gede dituntunnya kanjeng nanti omong makaru wong goblok yora minteri omongannya ngetutnya alur goblok kono amur wong goblok dulan dalil sing kono lho berplengat perengutan yo wis kan dilatih bapak ibu sedaya jenengan nek amur anake melok tuwek apa melok cilik lele aa sing mangan mesti cangkeme mbok iki sing mangan sing dulan yo kan melok cilik melok-melok cedal ini lho ini dah ilmu jarang orang berpikir ke situ artinya apa ini aturan Rasulullah amur wong melarat sing diomongne ya wis padha-padha mumet dalan yuyu aku iki rombok ra ketuku ora ada ora liwet mangan ra tau teko sore pagi ya wis pokoke sing penting waras ngono lho wong meneh iki musim pari kelep alah pariku kelep bene sing penting wonge ora kelep wah ani cemoh terajur iki nambah musuh ini. Ono sprengi urip nang boyo nandur kuninge kedel blae. Kula niki srenek sing tak keluhne, Pak. Pokoke pengin urip enak, jangan ngelah, jangan ngeluh. Yo, aja ngresuwo, dijalani. Ana lho Mas sing maksud aja ngomong gedhi-gedhi. Iki lho kaya wae ringin, sinambi layah-layah ketiban wae yo ora lara. Enek wong cedhek awakmu krana omong amu ki lemah lembut, wong e yo sen seneng nek omonganmu gedhe-gedhe dulur mah nek nyedek ora rono weh asane ati kudu koyo kegerus-gerus la piye la kuwi lho salat nek eling to dulurku lho ustaz tontonan pondok ngono kuwi ngomong najis barang mangke aku asu dene yo ngono lho aja sok sok semuci kadang wong iki sok semuci kula mboten pokoknya tak tutupnya kanjeng Nabi amur wong goblok, aku yang gobloki aku amur wong gendeng, aku yang gendengi ini amur wong gendeng aku waras, kurang nyambung aku gendeng ya, nyambung amur gak cili, aku yang jadi cili karena iso komunikasi karena berdua cah cili, ini aku jajeno podo cili padahal ngomong rene sing teteh, tapi nyambung nyambung ya nah monol makanya awake harus bisa menempatkan posisi badan mulane cara tak contone kaya banyu putih ngene iki digawe wedang jahe kenek digawe adus ya gelem digawe isah-isah ya kenek digawe teh ya kenek digawe kopi ya kenek dadi diwarni apa-apa kan kenek paham niku Kanjeng Rasul makanya tirunan Mas Vicky Mbak Rizki omah-omah Kanjeng Nabi oh sing digawe kali Pak PPN rebutan no salah, ojo rebutan bener. Jadi lek enek duwe no rebutan no moh gowo. Ora kok ngono, jadi kok rebutan moh. Eh, ada, ini semangat lah semangat, semangat. Ngono iki bingung kok ya, Mbak Rizki yo bingung terus piye. Ora sak bingung. Berarti nyepelene Gusti Allah iki tak warai ilmu tauhid wis pol-polan. Kok jenengan urip iki bingung nyepelene Gusti Allah. Kok jenengan iki urip wedi ya nyepelene Gusti Allah. Kok jenengan iki urip ragu ya nyepelene Gusti Allah. Kula mboten nate wedi ora tau ragu blas. Kowe berjalan lanjutkan berjalan tanpa batasan. Lodol. Dipikir tuas ngeluh. Yo. Kuwi to megae sing penting urusan hasil pitung keri. Ora wong saiki kok gaene ora ditandangi pikirane sing digerus. Hasilnya apa? Hasilnya ya darahe jumpur. Bermain pikiran kok. Ngono. Ngono Pak. Darane nggih pinter, ubet mau lu balak-balik nggih. Wes iki apa iki?
iki apa ngono. Dadi ini berkembang terus. Lah, ane nomor saat teruse ringin iku ante kene filosofi kok bahasa Arab. Besok duwe ngomongane jenengan, jenengan sing ngerso. Makane kaitan kali ayat ku anfusakum wa ahlikum naro dijogo. Dewe kudu sebatas jogo, keluarga jogo anak sebatas ngarahne sing sae. Ketentuan palu, ketok palu itu Allah. Yang dikatakan kodrat iradate Gusti Allah. Kula jenengan sebatas berusaha dan berikhtiar. Seorang ayah pasti punya cita-cita anaknya menjadi anak yang solih dan solihah. Ini semua seorang ayah dan ibu. Jadi dulu, terus neng kembar mayang di mantan kira oleh susu ini. Oke, masalah masalahnya bi mantan ilu we pak. Orang mangan rawar, mangan warung isi. Nah, kemudian dari Madan raih sini-sini, tenang. Nanti mau wacai karo tukang macak, melayu lah. Aku ini uang murid warung wacai. Gak aku mau wacai, bujuku dipacai. Bujuku aja dipacai, aku panggil tengonoi kayak santri, wis. Jadi rojokan, kaku kayak lijis lah. Aku yang rojok kena dilu ini dibujui ya. Padahal kalau aku sakar pede, bujuku minggat. Jadi kita ingin duit bijak tanah. Aku mau makan ngaji di dipacayan ini. Ini tak kaya uang mas, kaya biayi menukui lo lagi. Masalahnya pijim. Mulai kali bujo ini ngomong kasar. Bujo kulo ngomong Jawa Timur, kulo ngomong Jawa Timur. Kulo Jawa Timur Rusing, bujo kulo daerah Jawa Timur Tulungagung. Nah aku itu turunan kasar, jadi ngomong alun raiso. Tapi rumah tangga alhamdulillah. Kulo ini kita ngomong terlalu nikah, orang pamer mas. Kulo itu no. Ya mas Riki, Mbak Rizki, aku merata tukaran. Sebab ini bujuku ada tukaran, tak rungok nih, meneng, aku ngalih. Guru dikatakan ini ya panas nih kuping. Ini ngelagang, tengok-tengok, ngerokok, lepas. Aduh, ya. Tak langgan nih. Tapi buju armu ini yang muni aku ini. Aku ngeleren diri. Oke. Okay. Jadi ya sudah di rumah nih, pokoknya mas Riki, ini buju mungi ngoceh-ngoceh. Ngomong meneng wae meneng aja ngusaur enak nang meneng karo Allah Allah terus tekano wae Gusti Allah nggih makhluk ya enak cerewet bareng ning aja muni aja nyuworo wae warai kuwi nyuworo malah rembet nang karo-karuan wong meneng ngono kudu sik saiki jane kuping apa sedel nyantol ngono mas dadi lek bojo muni-muni meneng wae meneng meneng. Ya ngono sing lanang kok muni sing wedok ya meneng-meneng. Karo wis ngono wiling Gusti Allah. Astagfirullahalazim. Insya Allah nggih wong lanang ya penyih. Tapi aja krungu sing penting aman oleh ora krungu. Sampeyan arep ngomongne bojo sak elek-elek sing penting bojomu ora krungu aman. Aman. Yo. Iku lek anek krungu bahaya bahaya. Lah nek Bapak Ibu iki yo ning ngriku lah. Ning terus anek furing, furing. Mesti ada kuningnya ya, Pak Lurah ya. Kembar mayang ada kuningnya ya. Nah ini bahasa Arab sama Faraon, bahkan gue anak. Bahkan ini dia anak nih, anak. Wih, pokoknya gendang gue anak. Mbak Rizky, wih serasa KB-KB-an. Tenang, pokoknya seneng manaan, pokoknya awet ayu, awet nom. Duh, roh, roh, ini yang kedokteran. Pokoknya panjang umur, tenang. Pokoknya saya ini juga no, males kalau mana. Ono kadang aku santri ning omah bojo kula niku ajengken duwe anake mboten kula goleke babon neh ora gelem ana. Aku kan ya ngono to ya. Lha piye kon mana ora gelem? Mane ning ngriki enten basa wasiruhuna bil ma'ruf. Musyawarah sing apik. Sebab kebahagiaan ya dua pihak. Kok sing lanang pengen duwe anak piro elek sing wedok megah ora bakal eneng. Mulawar musyawarah dan kerja sama anak wakbar pun pangpangan bahasa Arab kuwi bakal duwe anak kula dipidhi sing sae anak niku mendem jero mikul dhuwur enek lek bahasa santri jaman kula sing pondok nendang adoh lha anak geleng lanang kok nendang adoh karo Pak Lurah
Iku ditambahi dhewe ta, Pak. Wis piye? Munggah derajate mboten wong tuwa ya iso teko ana. Mulane sak goblok-gobloke wong tuwa kabeh duwe cita-cita, anakku nek iso dadi wong sing salih-salih. Ora enek wong-wong ndang anake elek. Wis tau sapa wong tuwa. Ibu-ibu amit sewu. Padahal anak iki yo goblok yo wireng yo cendek yo pecel ngudang ora enek. Anakku sing ganteng dhewe, mantu pinter dhewe. Krungu tanggane menjep. Lipat. Ya saya kan krungu perintah sekolah TK nggih. Aku iso lipat lho, ngono iki do rasane yo rasane anake sitoke ditak. Yo hene sing menjep. Ora trimo. Padahal nyontoni goblok tenan rung iso maca. Mun lek ngucap anakku sing pinter. Karena apa? Kebawa naluri seorang anak yang lebih dekat adalah seorang ibu. Mas Vicky, Mbak Rizky, kunci sukses seorang anak dunia sampai akhirat adalah orang tua. Iku jimat. Jimat kunci kesuksesan seorang anak dunia sampai akhirat dungane wong tua loro. Baik itu mertua maupun orang tua kita sendiri. Baik ini sepuh ngisi ngatos-ngatos krono tuwane anak gelone wong tua mula wong tua lek ngendika kali anak ngisi ngati-ngati kula nggih mboten wani sembrono masalah kula nggih mung wani ngati anggar arep ngomong lek budak goblok ngono tak ring go ngono tak ra tak goblok ben goblok tenan sing toto aku wae iki mboten cinta sak jan kula ae iki leng mawon mboten paham nggih krono perkataan iku lho jenengan wong-wong minangka dadi donga karo anak. Makane dadi anak ayo dong balas budi kalih wong tuwa. Bapak Ibu ingkang mulya, niki pun sak jam kula matur ngekeki wawasan khusus ing manten anyar, umume manten lawas-lawas lan calon-calon manten, muga-muga kula saha panjenengan sedaya pikantuk gesang sing barokah. Allahumma amin. Khususipun kedua mempelai membina rumah tangga kedepannya diberi kemudahan oleh Allah. Allahumma dikantuk rezeki sing kathah. Allahumma dikantuk umur sing panjang. Allahumma dikantuk putra wayah sholih-sholihah. Allahumma dibarokah di sirri Fatihah. Kadang semantan atur kula irang langkung nyon ngapunten salamun atallaha biqalbin salim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.